Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukru lillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qali. Rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahman daima. Amin ya rabbal alamin. Ingkang sareng-sareng kula panjenengan mulyakaken para habaib, para kiai, pejabat pemerintah, para tokoh masyarakat ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Wa nakhussu bidzikir wonten ngarsanipun Al Habib Ahmad Faiz Al Jufri, Al Habib Haidar Al Habsyi, Al Habib Ali Al Habsyi, wonten ngarsanipun para imam masjid, wonten ngarsanipun Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Karanggude dan Fidyah Nahdlatul Ulama, wonten ngarsanipun Bapak aparatur pemerintah, Pak Kepala Desa, Bapak Kayim, wonten ngarsanipun jajaran Kepolisian Republik Indonesia, jajaran TNI, wonten ngarsanipun sedaya takmir Masjid Al Ikhlas, lan ugi kanca-kanca forari, hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, warga Lenggerang lan saketeripun, yarhamuna wa yarhamkumullahu jami'a. Allahumma amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Dalu menika kula panjenengan dipun kempalaken dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Senajan para rawuh nun sewu di luar sana, warga kita, teman-teman kita, saudara kita ini sedang sibuk untuk urusan Piala Dunia. Di saat yang lain sibuk dengan Piala Dunia, alhamdulillah kula panjenengan taksih sibuk Piala Akhirat. Milih pundi? Jenengan milih Piala Dunia napa Piala Akhirat? Piala Akhirat sing jawab ibu-ibu. Bapak-bapak, Piala Dunia Gus. Tenang mawon dan sewu para rawuh. Niki Senin Wage biasane bubare tengah 11. Jaminan khusus edisi kali ini bubare jam 11. Pripun niki? Niki takmir aduh ya. Tenang mawon para rawuh, nun sewu tiyang bal-balan napa malih partai final niku mesti sing darep-arep menang napa kalah? Menang untuk pendukungnya masing-masing. Tapi para rawuh insyaallah siapa saja yang malam hari ini fokus untuk Piala Akhirat, Allahumma niki badhe dipun paringi 3 kemenangan dening Allah Ta'ala. Jadi sinten mawon sing rawuh dalu niki, sing derek acara dalu niki, insyaallah memenangkan 3 piala. Allahumma. Piala yang pertama para rawuh sesuai ingkang dipun terangaken Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten kitab Sahih Bukhari. Kitab napa? Di dalam kitab Sahih Bukhari, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat
Yang mana malaikat tersebut turun ke bumi untuk apa? Untuk mencari orang-orang yang punya perkumpulan seperti malam hari ini. Nun sewu para rawuh, begitu kathah tiyang sing sami kumpul niki malaikat sami gembruduk niliki para rawuh. Kejane nang Al-Ikhlas ana rame-rame apa? Nobar apa yo? Ternyata senes Bu, Pak. Malaikat sami kumpul dalu menika. Begitu malaikat kumpul, oh ternyata nang Masjid Al-Ikhlas sami maos sholawat, maos tahlil, maos tahmid, maos takbir, maos istighfar, lan ugi sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Akhiripun para rawuh, setunggal malaikat laporan datang Gusti Allah. Niki hadis sahih. Kula terjemahaken mawon. Mbok kesuwen. Akhiripun setunggal malaikat lapor datang Gusti Allah. Ya Allah, kula mangke niki nembe saking Al-Ikhlas Lenggerang ya Allah. Teng mriko kathah tiyang sami kumpul, tiyang Langgong Sari, Pagraji, Karang Kemiri, Karang Gude, Taman Sari, Lenggerang sekitaripun ya Allah sami kumpul nang mriko. Akhiripun Gusti Allah tanglet datang malaikat, malaikat, kayak wong-wong kumpul rame-rame pada ngapa? Nobar apa? Senes Gusti. Mereka membacakan sholawat kepada baginda Rasulullah Muhammad. Mereka membaca tahmid, mereka membaca takbir, mereka membaca istighfar ya Rabb. Gusti Allah tanglet, malaikat kae sing pada teka tujuane apa? Lah niku Gusti, tujuane nggih macem-macem. Wonten sing tujuane teka niku ikhlas lillahi taala. Wonten sing tujuane teka niku merga ora kepenak. Ana sing tujuane teka kur kepengin golek rames. Nauzubillahi min paribasane kados ngaten. Malaikat kae sing pada kumpul melek kabeh apa ana sing ngantuk? Nun sewu Gusti, wonten sing melek, wonten sing ngantuk. Wah niki tetangletkan kabeh. Malaikat kae wong kumpul bareng-bareng pada njaluk apa? Sing dijaluk apa mau pas donga? Gusti, wau bar donga, Habibin donga wau sami nyuwun pangapunten istighfar untuk kedua orang tua, untuk guru-gurunya, untuk keluarganya dan masyarakatnya. Akhiripun nopo Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada malaikat, wahai malaikatku, ishadu, saksikanlah wahai malaikat, semua yang ikut kumpul pada acara tersebut, tidaklah mereka keluar dari acara tersebut, bubar dari acara tersebut, kecuali aku Allah mengampuni dosa mereka semua. Allahumma jenengan buka teng kitab Sahih Bukhari akhir. Hadisnya dawa banget, intinya kados ngaten. Jadi insyaallah kulon jenengan husnudzon, piala pertama yang akan kita menangkan, siapapun yang datang malam hari ini, keluar dari acara malam hari ini, insya Allah dosa kita sudah diampuni semua oleh Allah Ta'ala. Amin Allahumma, amin Allahumma, ya Rabbal Alamin. Hadis sahih. Ingkang kaping kali para rawuh, ini kemenangan pertama. Kemenangan yang kedua para rawuh, masjid niki sempit, tempatipun umpel-umpelan, gini apa mboten? Ya Allah, panas. Niki menggambarkan benjing kulon jenengan sami para rawuh menawi wonten mahsyar lebih panas daripada malam hari ini. Nun sewu para rawuh, teng dalu menika kulon jenengan umpel-umpelan, kulon jenengan panas, tapi lisane kulon jenengan tetap menyebut Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kita semua tetap bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Insya Allah harapan kita kelak di mahsyar
ketika kita kepanasan, ketika kita kelaparan, kita kehausan, di balik nama kita semua akan dipanggil oleh beliau Kanjeng Nabi Muhammad. Wau kula jenengan sampun isfa lana ya habibana isfa lana ya habibana laka syafa'at ya Rasulullah ya Nabi. Ngenjing teng pasar kados niku para rawuh. Benjing kula jenengan teng pasar sami mawon isfa lana. Napa jere Kanjeng Nabi? Tenang bae Pak, tenang bae Bu. Biyen sampean nang alam dunya senenge maca selawat maring ingsun. Bapak Ibu tenang bae, biyen sampean cokan melu Senin bagian. Allahumma mesti ingsun Kanjeng Nabi bakal maringi syafaat maring sampean kabeh. Jadi kemenangan yang kedua, insya Allah siapa yang datang malam hari ini kelak di mahsyar kita semua akan mendapatkan syafaat dari beliau Kanjeng Nabi Muhammad. Kemenangan yang ketiga, niki mau menangi pirang kosong? 3-0. Kemenangan pertama, keluar dari majelis ini dosanya oleh Allah. Kemenangan yang kedua, kula jenengan besok nang mahsyar arep oli syafaate Kanjeng. Yang terakhir ketiga, biasanya tiang bal-balan niku saat-saat sing paling menegangkan niku saat-saat napa? Injury time. Gini mboten? Saat-saat yang paling menegangkan. Gini mboten? Para rawuh nun sewu, suatu saat kula jenengan badhe merasakan saat-saat injury time. Kapan saat-saat niku para rawuh? Inggih menika ari kalane kula jenengan menghadapi sakaratul maut. Menghadapi napa? Kalau wingi Bapak Haji Harir, salah satu tokoh pagraji sehat sedo. Nomor kaping kalih rencang kula panjenenganipun Mas Ishaqul Hasan, Ketua Ansor Cilongok, tiang sehat sedo. Nembe mangen iki Bapak Soimun teksi teng rumah sakit, nembe mawon sedo. Para rawuh, suatu saat kula jenengan badhe mengalami. Di saat kula jenengan injury time berhadapan langsung dengan malaikat Israil alaihi salam. Niki janji saking Kanjeng Nabi, sapa wonge sing lagi urip sregep maca selawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad, insya Allah besok hari kalane sakaratul maut, pas sakarat mati kula jenengan dirawuhi langsung dening Kanjeng Nabi. Lan Kanjeng Nabi nuntun lisane kula jenengan sami kagem ngucapaken la ilaha illallah Muhammadur. Niki pramila monggo bulan niki teng Lenggerang Al-Ikhlas insyaallah bulan ngajeng Januari teng Karangkemiri. Pak Kayim dan sewu Pak Ketua Takmir jenengan utang. Jenengan utang, bulan ngesuk kudu teka. Ora teka awas. Nggih. Niki sing rawuh, ramas pinten niki, Pak? Dapat ramas pinten? Lebih, kirang mboten? Masya Allah, lah niki sing rawuh kaca banget. Berarti ngejin nang Karangmirin jenengan kudu rawuh. Nggih. Nek ora rawuh awas dendam. Jadi kula jenengan ingkang kumpul dalu menika angsal 3 kemenangan napa mawon. Sing pertama keluar dari acara dosanya oleh Allah Ta'ala. Allahumma. Kemenangan yang kedua kelak di mahsyar mendapatkan syafaatnya Kanjeng Nabi. Kemenangan yang ketiga
ketika sakaratul maut, masa-masa injury time, kula panjenengan drawuh teng sinten? Kanjeng Nabi kagem nuntun lisane kula jenengan ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, nyuwun hadiah Fatihah sepindah kagem panjenenganipun Ibu Masyitah binti Bapak Dasuki, Ketua Muslimat NU Ranting Pagraji ingkang siwektipun rawat wonten ing griya sakit. Muga-muga enggal sehat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah lahal Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin. Terakhir kula suwun niki pengumuman sekedhik ngenjang insyaallah dalam bulan niki wonten warung-warung sekitar Lenggerang, warung-warung tertentu niku wonten kotak. Wonten apa? Aja ngantuk. Ana apa? Kotak. Ngantuk kathok. Nah, wonten apa? Kotak. Ingkang kotak niku Bapak Ibu wonten tulisanipun kotak sosial Forari. Tulisannya apa? Nah, sosial Forari nun sewu dumateng masyarakat Lenggerang, monggo niku kotak sanes hiasan panjenengan menawi belanja jujul 1000. Nggo tuku micin apa mlebu kotak? Mlebu kotak apa kathok? Nah niki monggo 1500, 200, 100 jenengan lebetaken teng kotak mawon. Lah kotak niku nggih napa Gus? Kagem kegiatan sosial keagamaan, kagem santunan fuqara wal masakin, datang pembangunan masjid, pembangunan mushola lan lintu-lintunipun. Nyuwun kerjasanipun insyaallah mulai menjing teng warung-warung tertentu sampun wonten kotake, kita tarik sebulan sekali untuk urusan sosial keagamaan. Mugi-mugi napa ingkang kita ayahi dalu menika kathah manfaatipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.